Saiki unsur kabasane teks tanggapan deskriptif. Lah, teks tanggapan deskriptif basa-basane sing dienggo ana 3 macem. Sing pertama swara jejeg lan swara miring. Terus jenisnya tembung lan unggah-ungguh basa. Apa sih swara jejeg lan swara miring iku ing basa Jawa? Swara jejeg iku swara sampurna, swara sing pas dionikake ing basa Jawa. Contone vokal A. Vokal A ing basa Jawa macane A apa O? Nah, merga wacane O, mangkane swara jejeg vokal A iku wacane O. Tuladhane widodha. Nah, terus swara miringe A iku diwaca A. Merga apa? Ing basa Jawa iku asline vokal A iku diwaca O. Nah, tuladhane sampeyan saged ningali wonten mriku vokal A. Semono uga ing vokal I. Swara jejege I iku tetep I, menawa swara miringe I dadi E. Contoh, tuladhane wirama. Lah, wirama iki wi iku berarti swara I jejeg, ra merga diwaca wirama, bukan wirama ya. Dudu nggih, soale basa Jawa wirama. Lah, swara ini jejeg, swara A pertama lan sak banjure iku swara A jejeg. Terus tuladhane swara I miring iku ini dadi munine E. Tuladhane guling, jarit lan sapanunggalane. Terus swara U jejeg iku tetep unine U, nek swara U miring iku macane O. Tuladhane ana U jejeg, lunga, madu tetep U. Nek swara U miring dadine O, sarung, marmut lan sapanunggalane. Nah, swara E iku ana 2 macem. Ana E jejeg, ana E jejeg, E miring karo E pepet. 3 nggih berarti mboten kalih. 3. E suarane ana 3. Ana E jejeg, ana E miring karo E pepet. Nek E jejeg iku wacane E. Nggih. Nek wacane E miring iku E. Lah, tuladhane ngene, sate iku jejeg, wedang. Nah, nek swara E miring dadine golek, golek, mewek lan sapanunggalane. Nek E pepet iku suarane E. Tuladhane sego, sepet lan sapanunggalane. Nah, terakhir vokal O. Vokal O jejeg iku wacane O. Nek swara O miring berarti O. Nek O jejeg kan mecucu. Nek O miring iku rada amba, bunder amba lambene. Tuladhane soto, loro lan sapanunggalane. Nek miring bolong, dados, klobot. Nah, dadi bibire iku, lambene iku bentuk O amba. Ngoten nggih. Lanjut tembung, jenisnya tembung. Wonten sedasa nggih. Sing pertama tembung aran. Tembung aran iku padha karo basa Indonesiae kata benda. Nah, kata benda iku
ana sing kasat mata, ana sing ora kasat mata. Iku diarani tembung aran. Tembung aran iku uga ana sing mati, ana sing urip. Contone tembung aran sing kasat mata, berarti katon mripat. Ana gunung, terus omah, dalan, segara, terus lemah lan sapanunggalane. Nek tembung aran sing ora kasat mata, tuladhane pemandangan, kabudayan, pariwisata lan sapanunggalane. Terus tembung aran sing urip iku tuladhane manungsa, jenenge manungsa. Terus kewan iku kalebu tembung aran sing urip. Nek tembung aran sing mati tuladhane kaya watu, wedi, banyu lan sapanunggalane. Lanjut, tembung kriya. Tembung kriya iku padha karo kata kerja ing basa Indonesia. Intine iku nerangake penggawean, tuladhane mlaku, mlayu, tuku, turu lan sapanunggalane. Terus tembung kahanan. Tembung kahanan iku kata sifat. Kata sifat berarti nerangake watak, sifat lan kahanane samubarang utawa keadaane samubarang. Tuladhane adoh, cidhek, terus ayu, elek, sugih, melarat lan sapanunggalane. Terus tembung katrangan. Tembung katrangan iku nerangake bisa nerangake tembung aran, bisa nerangake tembung kriya, bisa nerangake tembung kahanan. Tuladhane tembung katrangan wektu, ana sesuk, awan, bengi, terus lan sapanunggalane. Lanjute tembung wilangan. Tembung wilangan iku kata bilangan. Nerangake cacahe utawa jumlahe barang. Tuladhane 1 nganti 10. Terus setengah kilo, saprapat, sak kilo, terus sak jam, 2 jam. Iku nerangake ngenani tembung wilangan. Lanjut, tembung ancer-ancer iku padha karo kata depan ing basa Indonesia. Lah berarti iki tuladhane kaya ing, saka, menyang lan sapanunggalane. Terus ana sing jenenge tembung panggandeng. Tembung panggandeng iku kata sambung. Tuladhane kanggone iku nggandeng gagasan, rong gagasan dadi siji, misale lan, banjur, yen, menawa, nalika, sebab lan sapanunggalane. Lanjut, tembung panyilah utawa kata sandang iku tembung sing dienggo kanggo menehi sandangan tembung aran. Contone sang, kancil, si kodhok, si tanggang iku ning Upin Ipin ya, berarti si malin lah ya, si malin. Terus para kiai, para ulama lan sapanunggalane. Lanjutane tembung panguwuh. Tembung panguwuh iku kata seru sing biasane kanggo nerangake rasa. Rasa kagum, rasa kaget lan sapanunggalane. Tuladhane hore, terus ana maneh. Aduh, lorone sikilku. Terus bisa hore ringkingku siji. Terus ya, kok ning kene? Lah pokoke kanggo nerangake rasa kaget, rasa kagum lan sapanunggalane.
Lanjut unggah-ungguh basa. Nah, iki sing paling kudu dikatekake. Unggah-ungguh basa iku ana rong macem utawa rong ragam. Sing pertama ragam ngoko, sing kedua ragam krama. Lah masing-masing ku mau dibagi dadi loro-loro. Nek ngoko ana ngoko lugu ambek ngoko alus, nek krama ana krama lugu karo krama alus. Lah ngoko lugu iku tembunge ngoko kabeh. Kanggo omong-omongan wong sing wis akrab banget, kanca sapantaran utawa adike sampean. Lanjut ngoko alus. Tembung ngoko alus iku campuran antarane krama lan ngoko. Nah, menawa tembung kriyane iku oleh wuwuhan utawa imbuhan, berarti sing dikramakne mung tembung linggane utawa kata dasare. Misale, iki contoh nomor 2, aku dipondhotne buku Risa. Lah, sing dikramakne ku sing endi? Asline tembung ngokone kan aku dijopokne buku Risa. Lah oleh wuwuhan utawa imbuhan di lan ne. Nah, sing dikramakno mung jopoke. Jopok didadekno pundhut. Dadine dipondhotne. Pun sampun nggih. Lanjutane krama lugu. Krama lugu iku nek sampeyan ningali wonten pepak niku padha karo krama madya. Krama madya sing manggone ing tengah. Gunane kanggo apa sih? Kanggo ngomongno awake dhewe nalika omong-omongan karo wong sing luwih tuwa utawa wong sing dihormati. Tuladhane ngene. Misale bapake ngomong ngene. Nduk, utawa Le, sampean mang wis turu awan ta? Sampean jawab ngene. Sampun, kala wau kula sampun tilem. Lah tembung tilem iku kan asline ngokone turu, krama madyane tilem, krama inggile sare. Lah sing dienggo iku kenapa kok tilem? Merga tilem iku sampean mau ngomongno awake sampean. Nah, nek ngomongno wong liya iku dadine sampean sare utawa panjenengan sare. Dadi nek ngomongno awake dhewe nganggo krama lugu utawa krama madya, nek ngomongno wong liya berarti nganggo krama inggil utawa krama alus. Lanjut krama alus. Nah, niki tembunge pasti krama kabeh. Nah, krama alus iki manggone ing paling tengah, diarani krama inggil. Gunane kanggo apa sih? Wong sing durung kenal, wonge sing wis luwih tuwa utawa wong sing luwih dhuwur derajate tuladhane ibu, bapak, wong tuwa, emas, guru-gurune sampean lan sapanunggalane. Dadi kuwabeh tembung ing sakjroning ukara iku mau kudu kabeh dikramakne. Uga misale wonten imbuhan utawa wuwuhane iku kudu dikramakne. Tuladhane niki. Ibu kala wau sampun kondur saking dalemipun embah. Lah tembung dalemipun iku asline ngokone kan omahe. Omah oleh panambang Lah omah iku bisa griya, bisa dalem. Nek dalem berarti ngomongno wong liya, nek griya ngomongno sampean dhewe. Nah, merga nganggo dalem berarti akhiran iku dikramakno, dadi ditambahi ipun.
E nek akhiran utawa panambang iku nek dikramakne berarti dadi ipun, berarti dalemipun simbah.